wong Cirebon. Sing dua bapaknya Senok, yang punya samping kiri Bapak Haji serombongan aja, yang lagi menikmati hidangan juga. Kanggo wong sambil lampu, minangka sing dua haja. Yang punya Rama Production, awas banget ngejeblos mono-mono yang ini. Ayo wong Cirebon, kiramanya kena aja teh bapak sama anak. Yanti baik wong Cirebon, iya Kang Kodok. Teku Saban Tali, Teundang Sukmani, wong bagus jage eling pikire simpelas karo anak rabi ini. Rama Production tukang syutingnya ganteng, sayang rabi ini telu. Oh ya karuan karuan wong Cirebon milih gaji bis panas durung mi dipegat sampingan orang nemu dalan dalan nih jodoh kaya sejen hati beli kebencu mi ulung-ulungan beta mi sing parek ulung-ulungan ga mi mimin kaji sing de lagu minangka saking Cirebon wong sambil lampu sing durung pada panas kang kebesan besan kanggo majikan Ibu Yanti. Wong Cirebon, iya mata dingin kami, ulung-ulungan di Korobai kami, iya mata dingin. Wong Judas, tengok wong sambil lampu. Jaringan wong Cirebon masih suci, oh wong Cirebon paling sayang, oh wong Cirebon, oh wong Cirebon paling eman, wong Cirebon dipegat sampean orang nemu dalan jodoh kaya ketutup ingwok ejen hati di kepencut kanggo Pak Guru sama kana wak Pak Guru sama kana Warim Pak Guru Warim masih ada Pak Guru hahaha wis balik dulu Pak Guru Warim ya koncone kula dewi yang punya tajo wong Cirebon sing masih istirahat durung panas apa lagi mangan dikit wong Cirebon nih. Ingat bapak nih seneng
tangan kula pengin dibaleni. Iya Tono. Adikku saban kali tegus mangsuk maning wong bagus saya eling pikiri cimbelas taro anak wadoni Rama Production awas Sony ngajak krak-krak tak wadong krak-krak loyang deh masa gana-gana krak dipegat sampeyan orang nemu jalan dalani jodoh kaya ketutup iwong sijen hati dikepencun. Iya terima kasih wong Cirebon mi wis mi.